صراط الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa sawise kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun mir rabbil alamin. Ya Fir'aun, he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan mir rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat zabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Haqiqun ana haqiqun. Haqiqun ana haqiqun. Ana uta ingsun haqiqun niku wajib utawa ana uta ingsun haqiqun niku sing wajib sing napa sing hak. Jadi tegese layak utawi napa berhak. Ala akula yen to orang ngucap sapa ingsun. Di Allah akula kelawan yen to orang ngucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah, to ngatas namane Allah. Ilal haqq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'ah bitas didilya kelawan tasdidya. Di haqiqun alayya Allah aqula 'ala Allah ilal haq. Jadi boten hakikun ala Allah aqul tapi haqiqun alayya. Fa hakikun mongko te dawuh hakikun mubtada. Khobaru kang uti khobare mubtada iku an wa malan perkara badhe sausian. Qad ji'tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin kelan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Firaun ma'ya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Firaun iku ista'badahu, iku memperbudak sapa Firaun gum ing bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fakti mongko nekakno sira biha kelawan ayat ing kunta lamun ana sira minas shadiqin setengah saking wong sing jujur kabeh dia ing dalam ayat. Fa'al kau nglempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faizan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku duban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wa naza'ala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa akhraja tegese ngetokno sapa Musa hak ing ya dahu mince bihi saking sakune Musa saku utawi napa sak utawi napa fa idan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih zatu su'ain tegese duweni sinar duweni cahaya duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali khilafama halih bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah bedok alaihi ing atase Musa minal udmat saking warna kulit sing penyakitan memang mukjizat. Kala ngucap sapa al-mala'u sapa kaum terhormate utawa kaum terkemukane ning kaum Firaun saking kaum Firaun. Inna hadza sak temene ikilah Musa iku lasahirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmi sihir ing dalem ilmu sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadzal safirun alim iku min qauli fir'auna saking pengucape Fir'aun nafsihi ya awak dhewe Fir'aun. Faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qaluhu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun oleh ngucap Fir'aun mbek sak kaume idem sama ala sabilit tasyawuri ing atase dalan musyawarah.
Yuridu ayyukhrijakum min ardikum famadza ta'murun. Yuridu ngarepno sapa Musa nggih. Cara pandang Firaun. Yuridu ngarepno sapa Musa. Ayyukhrijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa menapa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh. Min ardikum saking bumi sira kabeh. Pada mongko ing apa tak muruna perintah sira kabeh. Kalau padha ngucap sapa kaum Fir'aun. Kalau padha ngucap sapa kaum Fir'aun, arjih wa akhaw. Arjih nundao sira. Maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan. Arjih nundao sira. Wa akhaw lan dulure Musa. Bagi sing tekon Musa kalian Harun. Akhir tegese nundao sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun. Wa arsil lan nugasno jenengan Fir'aun. Maksudnya ini fil mada ini ing dalam pira-pira kota. Hasirina hale wong sing napa nggih, cara sakniki mobilisasi lho, sing giring kabeh. Mobilisasi massa tukang sihir. Jami'ina tegese ngumpulna kabeh. Ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Fir'aun bikul lisahirin kelan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing sisi qira'ah saharin, pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Fir'aun. Wajah as-saharatu fir'auna qalu wa inna lana al-ajrun in kunna nahnul ghalibin. Wajah lan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir Fir'auna ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Kalau padha ngucap sapa saharatu Fir'aun, innalana ana ta iku kedue kita ajron ana opah. Imbalan. Ing kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibina sing menang kabeh. Bitahqiqil hamzaten lan nahqiqno hamzalur inna wa tasilisaniyati lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alifin rumah antaran hamzaten alal wajh ning atase wajah loro. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am ya kowe entuk kompensasi, entuk opah, entuk napa untuk kompensasi. Wa innakum lan sak temne sira kabeh iku laminal muqarrabin iku setengah saking wong sing parek kabeh. Kalau padha ngucap sapa sahara. Ya Musa ima antu ki ana kalane yen to numibakno sira utawa memulai sira numibakno asoka ing tongkat sira. Wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulkin niku sing numibakno kabeh. Ma ing perkara ma anak kang sertane kita. Kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh. Utawi dawa alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin bitak di milko izin kelawan dhisikno oleh numibakno sahara tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila idharil haqqi maring ngetokno kebenaran. Falama alqa mongko sumangsane padha numibakno sapa sahara tu Fir'aun hiba lagu ing pira-pira tampar-tampare utawa tali-taline sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate sahara. Saharu mongko padha nyifir sapa sahara ayunan nas ing pira-pira mripate manusa. Sarrafuha tegese padha mbelokna sapa sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas tingkat ketajamane iku dibelokkan. Wastarhabuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa sahara hum ing kaum, maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa sahara hum ing annas haitsu khayyaluha. Sekirane iso mengkhayalkan, maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa sahara ha ing ayunan nas. Dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular ula tasa ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulan padha teka sapa saharatu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang gedhe. Wa aukhena lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi asok yen to numibakno sira asoka ing tongkat sira. Fa idzan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ihdataen lan buang salajine tak loro fil asli ing dalam asline. Etap tali utik sing nguntal apa aso Musa. Mak ing perkara ya fiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men.
Ayu qalibuna dikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitamwihihim sebab napa jenenge ngelai utawa sebab rekodayane nggih sahar. Fawaqo amangka tumiba mongko terjadi apa al-haq apa barang sing bener. Sabat atase tetep apa hak wa zahara lan pertela apa hak. Wa batala lan dadi batal dadi sirna. Apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara nasihri sangi sihir. Fahulibu mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun dise Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Hunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian iku sing adu kekuatan sihir. Wang pola bulan padha dadi bali sapa Fir'aun sak balane sahirina khalina kabeh. Soru dise dadi sapa Musa dalili, soru dadi sapa Fir'aun. Pangkola bulan dadi bali sapa Fir'aun wa kaum sahirina khalina kabeh. Soru dise dadi sapa Fir'aun dalilina khalina kabeh. Wal kialan tumiba sapa asharatu pira-pira tukang sihir sajidina hale sujud kabeh. Kalu padha ngucap sapa sahara. Amanna bi rabbil alamin. Amanna iman kita bi rabbil alamin kelan pangerane sak alam kabeh. Rabbi Musa rupane pangerane Musa wa Harun lan Harun. Li ilmihim krana ngertine tukang sihir bi annama kelan sak temne perkara. Syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakehu ing maminal asa saking tongkat iku layat ta'atta. Iku ora bakal teko apa annama syahadu, ora teko bisihir iklan. Mun iki kula terangno mulai napa sing haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Poin intine cerita ngeten sing urut, intine cerita sing urut mengke sak qadiyah sak kisah mengke dikhatamaken sak kisah tenan. Intinya ceritanya sendiri, Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala keangkuhannya, kebesarannya, itu mendengar salah satu saran saking tukang ramal, kalau saat ini ahli nujum. Ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat soal kuat. Tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar kerajaan. Alhasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun nggih kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat kekuasaan Allah delalah Musa sing dilarungkan tenggene satu peti malah disenengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar Fir'aun. Mono wali cerita walhasil Musa tumbuh besar terus jenenge anak raja yang beling ngoten niku. Beling nang tukaran di Joto semati barang terus pokoke beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Gini kok kaum Bani Israel. Ya, kalau kaum Kiptiyah Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut Al-Kiptiyah. Makanya kalau di Inggris misalnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptiyah itu Kiptiyah itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria Al-Kiptiyah. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptiyah, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jadi Bani Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptiyah tukaran kalian Bani Israel. Ini disebut Quran hadza min syi'atihi wa hadza min aduwi. Fastaghathahu alladzi min syi'atihi 'ala alladzi min aduwi fa waqazahu Musa faqada alaihi qala min amalis setan. Itu karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi. Wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Gini ku teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita tengah Jimriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, ya, Musa minggat.
minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madyan. Kula baleni nggih. Hukum teritorial nggih. Hukum teritorial itu punah sekali, ya. Pun sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawat jahatil ko'an Madyan. Dia lari sampai ke wilayah Madyan. Ini itu wonten cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihum ra'ataini napa tajidan qala maqut bukuma qala ta'ala nafsi hatta isbira ri'u abuna syekhum kabir fasaqala rumah sumata wala ila itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la takhaf najauta minal qaumin dzalimin. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman, kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Nah, itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu wonten tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang sudah tidak wilayahnya ya sudah. Bon. Akhirnya Nabi Syuaib, ini ku sing cerita Quran, ini uridu an unkihaka istabnata ya hadaini ala anta jironi samanian apa? Tidak. Walhasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ya. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal wedhus untuk pak anak ini. Jadi kayak santri, mudah dengkul untuk ningir. Semacam cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku dengan keluarganya gitu, ini anak tuh napa jadi fituri napa naraqala li ahlihim kutu ini anak tuh naral ali adik menabi qabatin aw ajidu ala nari napa tidak walhasil melihat satu cahaya kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu terus dia mau menghadap Fir'aun, dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lisannya dia itu susah, berkopelo. Jadi Musa cilik itu gede, jadi cilik umur 4 tahun, 3 tahun itu gede. Senengane jambak jenggote Fir'aun. Wajah baru mantel no. Nah tapi bojone Fir'aun kalah mbek seneng qurratu ainili walak la taqulu asa ayan fa'ana anak tadi apa? Parah. Maksudnya Fir'aun diberikan masih alami caci, jambaknya juga wajar. Tidak jambaknya segote Fir'aun, itu mau mantel ya, bayinya Musa juga bedik. Yang nanti dari Nabi ya bedik. Ini akhirnya Fir'aun kondo nih bujuni, ini aku amin bela Musa. Saya ini dites, saya ini jambaknya jarak kok alami caci. Akhirnya dites, apel ambek geni. Wong apel dibanding apa? Wawa geni, bara api. Niku cerita tentang tafsir sadare Musa wis nalek milih apel. Wong apel gak mbek bara apa? Api. Tapi kalian Jibril tangane Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhirnya ilate apa? Lidahnya terus pelo. Terus akhirnya bojone Firaun do telan wong apel mbek geni milih apa? Geni wong jenenge bocah. Lah nang ngono jambak digotem yo bocah orang mau nyatane apel mbek geni milih napa? Mane roken ape dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras kan ngono. Itu dites. Lah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risalah. Sebab itu Nabi Musa maserta mengiran fa'arsil napa ila Harun. Makanya terus Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Wahlul kula aturingu dari panjenengan 'uqdatan ing kesulitan, satu bundelan, satu problem min lisani saking lisan ingsun. Yaqahu qauli. Kok kula nak dadi kiai, dadi mubalek kok pelo iku ora ono apa. Dadi mubalek pelo ya Nabi Musa. Jadi dia BP. Lah saking pelone dekne sadar karena lisane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid ayusab
dikuni ini akhafu ayyukat. Satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure nabi Musa. Jadi ngadekno proposal piye supaya dulure dadi napa? Nabi. Mana ning ketika ulama wong manjane pangeran Musa. Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok kon dakwah. Mbok ngomong sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan dituruti. Wah Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Lah berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kalau terang untuk mriki dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya, ya memang Qurannya. Dan ini sampai harus ingat betul. Ya, saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang menjadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sama saja. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak, bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, sorifan secara sorif eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Iku Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kados tongkat kayak Harry Potter niku boten. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasulun min Rabbil Alamin. Ini dawuh Quran nggih boten tafsir nggih. Jawab Musa, jawab Fir'aun, ma'alim tulakum min ilahin. Loh, kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kan qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayang nanti tongkat kok Nabi Musa terus waduh, akhirnya berburu golek tongkat. Ke santri-santri semua nang tirakat golek tongkat Nabi Musa, golek apik Sulaim. Golek kambi untuk kusumane Sunan sinten? Kali Joko, golek Istanbul. Wae wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki sering golek ngoten. Wah, Gus nek jenengan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor lagi duwe sak miliar. Nak wong penak. Wes maklar-maklar barang antik sing bilekno sirah. Wong kabare iki gak ada jeneng jare wis tuku sak miliar. Dene numpake wis sepeda motor usilian ora ya jelas. Nah ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujah ilmiah. Satu dialek yang rasional. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit mbek bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tulakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngitan ngulon sak rohku dadi pangeran ya. Dadi ning donya pangeran ya. Aku ngetan ya ana pangeran, ngulon ya ana pangeran, dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja diraja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip, belum bisa mematikan hujahnya Fir'aun. Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal. Akhirnya Nabi Musa cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radhi pangeran, pangeran lagi lahir saiki. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Pangeranku sing mengerani buyut-buyutmu dhisik. Lah aku saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut ora duwe. Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat
Dua saya diam. Karena secara argumentasi ilmiah itu keok betul. Keok kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya mbah-mbahnya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani mbah-mbahnya dulu? Nah, sehingga gelagat iman para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan itu sudah jelas. Sekarang di majelis itu ya, sudah jelas bahwa Fir'aun itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Dan sama namanya bayang show tentang Harry Potter masalah asos ya. Jadi lalu itu suratnya jelas sama tanglet kiai yang hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin qala lil mala'i qawalahu ala tas tamu. Masih tidak emosi dia ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi. Musa Fir'aun masih bersinggung. Langit bumi ndi? Saraku pangeran ya aku tahu. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Belum gitu, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum dia taruh ngediam. Wah, ketika sudah emosi begitu, yes, ketika sudah emosi begitu, nah, terus ada logika kroni. Ini bolak-balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Atadzaru Musa wa qawmahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa lituk ridana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin apa Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika wa rabbu abaikumul awal itu jelas Fir'aun sudah jelas enggak Tuhan, dia sudah gagal menjadi Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia ada Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten Fir'aun. Yang jelas misi modelnya sendiri. Ini kurang ujung-ujungnya itu dia ini kepengen jadi raja, dia jadi anak buah. Wah, jadi Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe lah anak buah. Nah ngono ayo cocokkan sepakatan ngusirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran berubah menjadi logika sosial politik. Jika ata daru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa, karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam, kekuasaan sampean ya terancam. Jarak Musa ya, Fir'aun ya rapi itu. Lah terus takut dengan Musa, kowe gawe misi ini kira itu krijana min ardina bisikrika ya. Kowe ora dakwah lho Musa. Niatem ya itu krijana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi kita. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya, terus Nabi ngendikan, ya paman-pamanku, andikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Madarobna alika rizal. Mak gue ngomong tidak masuk akal lah sepaku percaya, karena kami tidak menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan ini anan nazirul mubin, aku itu Rasulullah an-nazirul. Ya terus itu hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nak aku ngakoni kowe rasul, padha karo aku dadi anak. Ya sudah akhirnya ra gelem ngakoni. Padahal sempat ngakoni majarubna alaika kadzi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad.
Perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeranku sing iso nguripno iso mateni. Namrud terus qala ana ufi. Anak itu mau ngono ya iso njupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni, sing iki tak kei penguri. Jadi, paham ya qala ana ufi. Itu sing sitok tak pateni, sing sitok tak paringi Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel itu ganti logika. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq saiki fa'ti biha minal. Saiki ngene, pangeranku iku sing menerbitkan matahari saka wetan marang kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Ya itu namanya patona. Kowe nak pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabuital ladzi sama. Maka orang kafir ini secara argumentasi kalah. Wah itu perdebatan ilmiah. Nah, ini kalau cerita biar Qurannya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Quran, murni Quran. Lah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan, karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa ya zaman iku peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa? Sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa? Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek lenek. Wajah adu ilmu napa? Kedikjayaan. Lah karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'alqa asau fa idza hiya subhanum mubin. Wa naza'ayatu fa idza hiya baidaun apa? Lah karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang salah paham. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran. Sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'alqa Musa asau fa idza hiya subhanum mubin. Ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak iman. Ketika wana za'aya dawu fa idza hiya baidaul nadirin, ya Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan, rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing pas ayat niku, nggih pas ayat napa? Mungkin tak keletakan nggih Fuad niku nak rasis memiliki terus pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamad. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh, kados tongkat menjadi ular dan sebagainya, itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah, ya. Allah punya sunnah kalau ayat itu direkayasa, itu tidak akan menjadikan iman. Ini sing disebut tengene Quran, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini kula baleni. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra napa surat Kahfi diterangkan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa ataina samudan naqatan nasyratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Ngendikane Allah setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus kulo seorang mukmin,
Percaya nak Nabi Muhammad nabi, dadak ngenteni nak Nabi Muhammad itu watu dadi emas. Ngenteni nak Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah dadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir. Ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak kita. Sebab itu Allah duka ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i mir rizqin fa ahya bihil arda ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan kita. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat yang rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat yang menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Kalau baleni. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal. Itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama, kita juga tidak mampu menciptakan langit, kita juga tidak mampu menciptakan bumi. Sama, kita juga tidak mampu menciptakan Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir demikian. Sebab itu dengan surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat yang spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ya malah dengan dikali Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Fir, andai kan aku melihat aras. Majada dari ala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup, paham ya? Bahwa global ini. Sebab itu dawai Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia. Dan Allah adalah zat yang luar biasa yang terjadi. Mungkin tak kulon perasaan kulon itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allahu ala kulli syai'in qadir, bahwa hanya Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan. Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kue kok delok kedahsyatan rokok, kue ngerti, wah aku ra iso gawe rokok kok panas ya. Ya sama, kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedasar. Nah ini yang sesuai dawai Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in. Paham? Ini bersamaan sambung kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa subhan? Tongkat menjadi ular. Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa.
Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada unta yang keluar dari bebatuan, biar kelihatan dahsyat. Akhirnya Allah nuruti wa atena tamu dan tamu suratan fadolamu. Ketika dituruti mereka pun tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengket. Cara wong Jawa, yo aneh-aneh bukti brengket. Kalau wong kawin ngoten niku. Agar kowe esuk rambut sediakno kopi jam itu tepat. Wabek tempe gorengan. Kowe berarti ra sayang aku. Yo aneh-aneh ini berarti rapati seneng. Wong kok aneh-aneh itu bukti rapati napa? Nak wong seneng bugano ya apik ora ya. Ngono kok repot. Jadi ya itu makanya itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia kerja aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena Dia Tuhan kita, Dia yang menciptakan kita, Dia yang menjadi kebutuhan kita. Jadi untuk mencintai Allah nggak butuh aneh-aneh. Kayak pulau misalnya keramat, pulau ditawani keramat pengiran, itu pengen keramat orang. Cara pulau nggak keramat yang, soal buatan gitu. Wong pulau keramat kita tetap pengiran jenengan, buatan keramat dia pengirannya tetap. Orang yang senang keramat atau senang keramat, gitu biasa mau keramat ya begitu, ya begitu. Pulau senang bahwa jenengan tetap pengiran, kalau tetap kaulo. Mulane wiridane wong hakikat dhisik ilahi anta wa ana ya Allah. Mantul atau kita nasional wiridan ya Allah anta wa ana wa ana. Itu tuh pas klimaks gitu. Tapi kan nggak paham kenapa wiridannya kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Kalau wiridan Abdul Qadir ilahi anta azizun bis sama. Anta wahidun bis sama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak kita. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, bertahmid. Gak usah ngenteni ana tongkat dadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi ontok kusuma. Kalau mati saat ini tersangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nganggo dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kuat. Kulo tukune go sak miliar kulo terus dianggap kulo dari kabeh untuk semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kekno ora tuku. Lah nek wis nganggo puter ramati. Hebate tembun rebutan di setambul dengan buatan cocok kulo. Nah teman cocok dari rezeki ini mau urusan rezeki tapi orang urusan iman. Kulo sering ditakoki ya. Lho Gus jenengan nanti ngoten tiyang sing ngoten mboten gedhe. Lho nak dimani aku gedhe tapi nak urusan rezeki wong mangane kok ngono. Kan namun ngoten kan kudu toleransi lho. Sesama kiai kan harus saling menghormat. Tak jane kita sadar nak adul tambul atau kan mboten jelas. Lah nek dene yakin niku mandi mari rezekine jembar lha apa dikowe disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh duwe. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol, mesti malah disimpen. Mane kula anggere dijajahi wana jenengan gedhan iki rezekine jembar terus ngaten-ngaten. Mun tak diambak bar rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan gitu memang nice sebetulnya. Artinya dari segi tauhid itu masalah. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami orang-orang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andai kan saya melihatlah aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena yang saya saksikan sekarang, sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in bahwa engkau adalah Tuhan. Nah, sampean takut, aku kan makom dulu, kan pancen kudu begitu, senengane kok makom-makoman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa. Itu temanya menjadi tema klenik, sahara, tukang sama seperti Nabi Muhammad. Ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling enggak ngene lho, Mat, bukti nak kowe nabi ya kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pangeran, terus pangerane maklumatno nak kowe nak. Aw tak dia billahi wal malaikati napa?
ngaku pangeran sumbut lemat terus teko baris mbek pangeran mbek malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa auta dia billahi wal malaikati napa? Qabila. Aw yakuna laka baitum min zukhrufin aw tarqafis sama. Walan nu'mina liruqihi ka hatta tunazzila alaina kitaban nak. Ini lemat ning lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nang kertas iki ana mandat nek kowe ora tuh. Terus ana-ana. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basaror rasul. Semua aneh-aneh. Nek nek dadi kiai diteror umat ora usah grogi. Dari jenengan dongane mandi, subi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra urusan. Kula mboten nggih kula niku terkenal pit sepundi mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran kudu mbok sembah sama kompensasi. Seneng pangeran nek jalukane aneh. Seneng pangeran ku gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek kalian napa? Ada. Ya dadi dawuhe pangeran ayate Allah sing wis dijaluk aneh-aneh itu mesti parek be ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa takwif. Satu ayat sing wis aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah nggih peringatan. Jadi artinya ngeten. Saat tongkate Nabi Musa itu dadi ulo. Saat Nabi Saleh ngetokno unta apa watu iku bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursilu bil ayati illa takwif. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak toh harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki sing jenenge wa ma nursilu bil ayati illa takwif. Dimangke jenengan pelajari malih teng ayat wa ma ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal awal. Wa atayna samudan naqatan bisyratan fadulamu dia. Wa ma nursilu bil ayati illa takwif. Mun terusaken. Qala Fir'aun. Qala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana lakum. Amantum ana ta percaya sira kabeh, iman sira kabeh, bitahqiqil hamzatin wa ibdalisan yati alfa. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana, dalem sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana yang ingsun laku maring sira kabeh. Inna hada satamne iki Allah dirupane perkara sonak tumuhu kang agawe sira kabeh. Hu ing hada. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumuhu kang gawe rekayasa sira kabeh hu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu priju supaya musir sira kabeh menyang ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Bareng konten sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman dengan Nabi Fir'aun ora kurang pasal. Lho kok ujug-ujug iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujug-ujug kok bersekong. Inna dalam makruh makartumu fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persengkongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu krijuminah apa? Allah. Repot. Nyai pas-pasanan dari golek pengaruh, repot. Karena logika politik lho, gak ono ba. Ramah besok nggo jare ngerayu, ora ba. Ramah ben juga dari golek utangan. Logika sudon ora ono. Gak ramah dari berdukun, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten iku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Mun tuwa tradisi ngoten niku. Dari nak lagi senang kiai sing pinter sapa niku nyonak ulama. Ngono lagi senang ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Bahasane ekstrem. Ngono kok ora ono bare ngoten niku. Lan dadi kiai rasa ati lor, kula iki damai-damai mah ora urusan terus. Damai-damai mah pun kuno ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran gitu. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, hatam,
Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga. Ya, kayak ini. Ketika adu ilmiah, Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah, dia mau ngakoni. Jadi inna hadza la makrum makartumu fil madinati litukhruju minha. Nah, tukang-tukang sihir ujuk-ujuk iman di Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu la kabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Jangan-jangan kayak bebong lawan Musa akal-akalan tok, dari awal dibeli Musa gurum. Innahu la kabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Nah, repot. Dari ngajak adu kekuatan. Jadi didu tenan dari mereka. Ya repot. Mau dari wong ramah. Nah, ramah dari kayu. Payah. Dari para kiai itu kiai kelas. Bareng harus dijati matematik mulai kelas. Urusan politik, urusan itu kan repot. Mun repot ngoten. Inna hadza tak temniki ulama kronik tine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira ing makar fil Madinah ing dalam kota. Litu kriju supaya musir sira kabeh minha saking Madinah alha ing penduduk ing Madinah. Fato fatalamu nama kok bakal ngerti sira kabeh. Ma ing perkara yana lukum kang merkolehno apa makum ing sira kabeh minisange. Barang wis pola kalah, akhirnya Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. La uqat ti annae ya, dadi pun klasik, berkekuasaan kalah wis nganggo logika kekerasan. La uqat ti annae ini bakal ngetok ingsun aidiakum ing tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafen hale selang-seling. Maksudnya tangan sitok, sikil sitok. Ayat kuli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya, tangannya diketok yang tengen ya sikile apa? Daripada debat kok repot. Bedil wonten mawon. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah ya menang bedil kok repot. Cuma lalu soliban aku monggo langsung nyalip ingsun kuming sira kabeh asmaina halis kabeh. Kalau padha matur sapa saharatul Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa saharatul Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Ini jadi perlu ditiru ini. Inna tak temne kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balik kabeh. Jadi sering diancam bagi pateni jabe nak. Mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Ijos tenan. Iki maksud. Jadi diancam bagi pateni jabe nak. Jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati. Ila rabbina, pada akhirnya kula menyen balik teng pangeran kita. Jadi malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Mbok pateni ra mbok pateni di kula tetep mati. Akhirnya iki diancam ki damai-damai mawon terus kenal. Ada sonar tadi penjara ya loro. Repot. Ada je orang tanam zakat jadi mati, menyen wis sering susah ya repot. Ora ono bar. Kalau pada mengucap sapa saharatul Fir'aun, inna sak temne kita ila rabbina maring pangeran kita badha mautina. Sause mati kita bi ayi wasin lan endine cara kana tinempo maut. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna iku bali kabeh roji una tegese bali kabeh fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Wa ma tangkimulan orang ingkari sira Fir'aun. Tungki tegese orang ingkari sira Fir'aun minna sang kita. Kowe iku ora ingkar mbek kita, cara berpikir kita illa an amanna. Kecuali krana ente iman sapa kita bi ayati rabbina kelawan ayat-ayate pangeran kita. Gamane kowe nyiksa aku gak mergo gak ngakoni nek kowe pangeran, ngono tok masalah. Lama jana semangsane teko apa ayat nek kita. Robbana do pengen kita afri kula aturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran, sokno ditumpahkan dituangkan. Robbana do pangeran kita. Afri kula aturi nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing sabaran. Indah di mana likane nglakoni perkara tuwa itu kang ngancam sira Fir'aun ing Madinah lan kita. Li Allah narji'a supaya ora bali kita kufaron hale kabeh. Wa tawafana lan kula aturi mateni panjenengan nek kita muslimin hale Islam. Jadi tidak memohon ke Fir'aun supaya nopo diampuni atau apa, tapi langsung ngendikan Robbana afriq alina nopo
sabr. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah sejati betul. Ketika mau dihukum mati oleh Fir'aun, tidak mengajukan supaya Fir'aun mengampuni, tapi ngendikan Rabbana afrigh alaina apa? Sabr. Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah. Paringono sabar wa ta'afana muslim. Nane ekstremis semua jalur kreasi ini sirik. Tenang. Harga nyawa aja menungso. Nabe setuju sama ya. Cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Fir'aun tapi Rabbana afrigh alaina napa? Jadi cerita logika politik mana? Wakil al-malak ulang ucap sopa al-malak tokoh min kaum Fir'aun. Nyempun di logika politik mana? Atas dari Musa wa qaumahu yufsidun apa? Bilang. Dia tokoh Fir'aun. Musa kok beno galu-galan. Itu sebenarnya menghancurkan kekuasaannya sampeyan. Wakil al ucap sopa al-malak sopa kelompok min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Lalu mari Fir'aun. Diprovokasi, Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atas dari ana ta ngembarno sira, tatruku tese ngembarno sira Musa ing Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai ta apa? Mergo itu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan ki. Mau pentas-pentas kok piye? Lius itu supaya merusak sapa Musa wa kaum fil ard ing dalem bumi. Biduai kelawan aja ilmu khalafati kamarin menentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan ira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Firaun sona aku gawe sapa Firaun lagu maring aliha asnaman ing grogro berhala siworon kang cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Firaun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ana rabbukum wa rabbuha. Ana ta ingsun rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbuha lan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukum ala ta ingsun pangeran sira kabeh ala ingkang iku. Kala ngucap sapa Fir'aun niku dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Fir'aun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau enggak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ora dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa bener tau ora. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampeyan. Jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kala ngucap sapa Fir'aun sanukot tilu abna'u manastahin apa? Sanukot tilu bakal mateni ingsun ditasbih wa tasbih abna'u ing pira-pira anak-anake Bani Israil al-mauludin kang dinlahirno kabeh. Wa nastahilan ngembarno urip membiarkan hidup kita nasab kita sing ngembarno kita nisa ing wadon-wadone Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bihim lan Bani Israil ning berusaha sedurunge iki. Wae nalan satemene kita kok sak dhuwure Bani Israil kok diruna iki kuwasa kabeh. Kok diruna iki kuwasa kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Papalu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Papalu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim lan Bani Israil dari kang kono-kono pembunuhan massal. Akhire pembantian wonten pembantian massal. Fasaka mongko wadul sapa Bani Israil sapa Bani Israil. Mun saat ana pembantian massal Nabi Musa matur teng kaume, kala ngekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaume Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Fir'aun. Innal arda lillah, sak temene bumi ku lillahi kagungane Allah. Yurituha mayyasha unibad. Yuritu marisna sapa Allah ing ardu. Yukti tegese maringna sapa Allah ing ardu man ing wong. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini bagi kang kawulane Allah. Wal akibatu utawi akibat utawi pungkasan al mahmudatu kang den puji lil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalau padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaume ngendikan nang kaume kowe sing sabar. Mas Yom Fir'aun ku jadu kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane Allah. Iso wae sing marisi bumi ora ben tapi kowe, tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa ngeki semangat, bisa saja Fir'aun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal ardha napa? Lillah.
Jabe kaum Nabi Musa nak qalu udina min qabli an ta'tiyana ba'di marwa citana. Perang ya lara kabeh kira-kira ya kena pedang. Ora perang ya lara kabeh mergo dituthuk. Jadi logika sederhana. Udina ben siksa kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi nggih kula mun lara. Sakwise wonten jenengan nggih pun padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada perubahan. Panggil podo-podo loro atau loro revolusi ada kemungkinan perubahan. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya? Sama seperti kita. Kue dadi wong nganggur ya loro, ikhtiar ya loro. Podo-podo loro atau ikhtiar sawangane kapan-kapan kasil. Lah anak nganggur sama blesak. Kalau duwe guru nakalan, jadi cara berpikir dia santri sidik loro, akeh loro. Podo-podo loro kok akeh rame-rame. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mengenai wong wayo logikane ngono, sitok ya judes, papat ya judes atau papat. Nah logikane wong ra wayo, sitok ya rumatane angel apa meneh? Nah ya keterserah sampai cara kami Nabi Musa terserah. Nah ini kumpul dia nggih ngoten. Nek digeman kancanan medhit ya lara, wong lomo ya lara, atau kancanan wong lomo. Ana enake. Jadi nak wong nakal lho kan bojo elek ya makani ayu ya makani lho. Ya ada sing ayu, ada lho sekarang kan. Tapi masalahnya sing ayu ra Kristus. Itu gale partai kan ngoten. Sing gede ya partai politik, cilik ya politik. Atau milih sing gede. Nah, tapi timbang sing gede blesek ra apa atau sing cilik ora blesek. Mergo ning gede anak dua, sing cilik dadi ketu. Repot amun kok. Jadi sudah tua, satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Itu tua sekali tradisi. Dari tema ketuhanan yang ansih, yang bersih, kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan. Dan teman ngerti, dan ini bisorikil Quran. Urut-urutan cerita ini bisorikil Quran. Tidak cerita mufassir, tidak cerita tafsirnya, tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufassirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya, ilmu-ilmu kritisi hadis, para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu gitu. Tapi ini enggak bisorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyat kalau dalam ilmu-ilmu detail hadis yang dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi tidak ada itu, memang murni bisorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tas. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendina ngokam aku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kono bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Firaun rasional. Fa'ukit tiyaha man faj'ali alatini sor. Fa'ukit tiyaha man alatini faj'ali sorka. La ali at-taliru ila ilahi napa? Jadi Firaun tak sombong. Cek ngene nak pangeranan dari pangerane langit, Bu. Soal urusan bumi aku bendina ngokam aku ora tau ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal ning langit, kemungkinan ning langit tok tak ngongkon arsitekturku, tak kon bangun piramida, mau tak munggah, tak kenalan mbek napa? Pangeran. Mane baru kaya piramida Mesir, baru kaya Firaun. Baru kaya Firaun kepen ketemu napa? Pangeran. Musa ora beto, logika iki kok gak mandi. Akhirnya nganggo jurus sing mengerani buyutem. Sing mengerani napa? Buyutem. Nah, ndekne pangeran buyute ra duwe. Nah, nek padha-padha pangeran, Firaun timba pangeran dunia. Akhirnya ya Firaun ngomong, "Inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum napa?" Oh, jaidan. Loh mestinya tema ilmiah ini selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Firaun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Lalu itu kejedukan apa? Wani nantang aku terus ganti pasang, ganti apa? Itu kali misalnya kalau kiai ngalim terus ditanang jajal lagu bisip loh, kok terus ganti pasar, waduh. Urusan ngalim tidak adu apa? Bisip. Pak Armanto. Ya repot terus tidak adu gede. Ya ora paham lho kene urusan hukum terus tidak adu. Terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora piye ganti napa?
pasang. Ora sambung. Nah untung kene dilindungi pengen. Sambung ra sambung. Jadi pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno ya. Tapi kuno lah nak diulang ora ora. Kalau padha matur sapa kamu Musa, udina den larani kita. Mingkos beli antak tiana, sedurunge yen to teka sira Musa nak ing kita. Wa mimba di masjita, lan tak usih teka panjenengan nak ing kita. Zaman jenengan dereng rawuh kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap balane jenengan ape revolusi ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Jabe Nabi Musa kala dawuh sapa Musa asar hukum ayuh likan apa? Aduh. Asa muga-muga sapa rabbukum. Asa teng Quran maknane niku taruhi. Asa muga-muga rabbukum sapa pangeran sira kabeh ayuh lika yen tong rusak sapa rabbukum aduwakum ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Jadi kalau akhirnya merusak Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wayas taklifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kabeh niku tenggelam tenggene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolim kuwe. Mulane wayas taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Kalau Fir'aun keok sing dadi khalifah, sing dadi pemimpin gue. Tapi ora terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Mongko ningali sapa wae kepa tak malun hale kaya apa kowe berbuat sira kabeh. Fir'aun nak kalah sing pemimpin gue, tapi ora kok terus bebas pulsa, bebas prak mboten. Di audit pangeran, nak layak disiksa disuruh bisa tenan. Akhirnya Bani Israil tahu saya mimpin, dibeli kurang akhirnya disiksa bisa. Malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa itu benar-benar Nabi. Ketika Fir'aun rusak, ikut kue jadi khalifah. Tapi bukan berarti selesai. Bayang juro kayak patah. Nanti mana jadi kiai hati-hati. Kadang kiai sing ora bernasab kecewa bagi nasab. Dari putune baiki jebule jadi sekuler jadi bid'ah. Tapi kue nak jadi kiai, rawan begitu sama. Apa nak kue jadi kiai yang tidak bernasab, apa kemudian selesai. Sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa, misalnya dia gede ya salah, apa nak dia cilik orang tak? Jadi anak dia gede boleh kurang ajar, apa anak dia cilik orang kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisa pangeran, apa kena jadi khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat gue jadi khalifah, eling tetap bayang juro kayak patah maklum bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita, wah, orang Indonesia orang dipimpin kabinet rojo joro-joro. Kalau saya dipimpin santri, kita juga rawan tak? Kadang tinggal tangkap di partai Islam. Nah itu kan, ya itu begitu. Karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Saya mundur, kayak apa? Tak malu. Wastaklifakum lan ngangkat khalifah sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi sausé diangkat jadi khalifah, bayang juro. Mongko nali sapa wa kaifa khalifah kaya apa tak malu nang nglakoni sira kabeh fiha ing dalem khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener ya diganjar, nak salah ya disiksa. In ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa? Salah. Wala kata nalan teman-teman nyiksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun atau kelompok Fir'aun. Di sini nak kelawan paket kulit. Bil kufti tegese kelawan paket kulit. Wanak sinan kekurangan minat samarat sange kira-kira buah-buahan la'alahum supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya takaru gelem eling sapa kaum Fir'aun ya taidu nanti gelem eling sapa kaum Fir'aun fayu minu namung gelem iman sapa kaum Fir'aun. Mestinya diberi ujian supaya iman, tapi mereka sudah punya logikanya kayak ngeten iki faida ja'atumul hasanatu qalu lana hadhi. Faida jaat mongko nalikane teko ing kaum Fir'aun apa al hasanatu apa kebaikan. Ayul khosbu tegese kemaharjan wal ghina lan kekayaan. Kalau mongko padha ngucap sapa kaum Fir'aun lana hadhi, mak kita layak mendapatkan itu. Nastahik kuat, lan tetap kedhi kita hadhi utawi la hasanah. Nastahik tegese berhak kita hak ing hasanah. Walan naskurulan ora padha syukur sapa kaum Fir'aun alih ing atase hasanah. Nak duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi di sini seret dari salah tangga, dari salah masjid omah macam-macam. Rupi, karpe, gue tenang sabar mungkin.
Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Fir'aun apa sayi'atu napa kaelekan jadabun tegese patiklik wa balal lan balal. Yattayyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek tatoyur sapa kaum Fir'aun ya tasam. Tegese nganggep elek sapa kaum Fir'aun di Musa lan Musa wa manan wong ma'ku kang sertane Musa minal mukminin. Saking pira-pira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang bawa musibah. Manusia pembawa di sial. Ala innama ta'iruhum indallah. Ala ilingo innama ta'iruhum angistine te cara berpikir wong akeh sumuhum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indallah iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh di kelawan ikilah ta'iruhum. Walakin aktsaruhum la ya'lamun. Walakin aktsaruhum tetapi ne uti akeh wong akeh la ya'lamun ora ngerti sapa wong akeh. Annama sak temne perkara isibuhum kang mekenani sapa marum ing wong akeh min inti sanging kersane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Fir'aun li Musa maring Musa. Mahma ta'tina bihi min ayati litasharona biya fama nahnu laka bimu'minin. Mahma ta'tina sumangsane nekakno sira Musa nak ing kita bihi kelan min ayatin sanging siji ayat. Litasharona iku paling supaya nyifir sira Musa nak ing kita biya kelan ayat. Fama nahnu laka bimu'minin. Mongko ora ana utahe kita laka maring sira Musa bimu'minin ana kelan sing iman kabeh. Pada mongko maksudna sapa Musa alih ing atase kaum Fir'aun. Farsalna mongko ngutus sapa ingsun alihim melarat ing atase kaum Fir'aun atufana ing tufan. Wa tufan sing darani tufan ku napa? Maun iku banyu. Dakola kang manjing apa mak buyutagum ing omahe bani napa kaum Fir'aun. Wa wasala lan tumeka apa mak ila khulukil jalisin tumeka maring gulune wong sing mlebu kabeh sapatayan. Jadi tenggelam sampai ke gulu. Wal jarot kalan wabah walang belalang. Mulai riyen nak wabah termasuk jenisnya belalang. Fa'akala zar'ahum wa simarhum kadalik. Ngentekno tanaman lan buah-buahan kadalik kaya mengkono-mengkono sapat ayam. Wal kummal lan kummal. Esus niku cara sakniki kutu. Awwa naun minal kirot. Jenis kerah, tadi ribuan kerah nyerang napa tanaman bani. Tanamane kaum Fir'aun. Fatat tabihu mongko ngentekno ngetut dureni apa kirat mataro kawi jarot ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah apa? Keras. Hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alan pira-pira kodhok kata. Pamalaat mongko ngebahi apa dofati buyu tahu ing pira-pira omahe kaum Fir'aun wa ta'amalan panganane kaum Fir'aun. Wadamalan ingsun ngirim ing getih timiyali. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin simiyai ing dalam pira-pira banyune kaum Fir'aun. Ayatin halid dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci mubayyinatin kang den rinci. Fasa baru mongko padha sombong sapa kaum Fir'aun anil iman sang iman dia kelan ayat. Wa kanulan ana sapa kaum Fir'aun niku kaum muslimina kang dosa kabeh. Walama wa alang semangsane tumiku alih ing ngatasi kaum Fir'aun apa arid apa siksa il azab kudu siksa. Nek wis disiksa ngiyah-ngiyah wapok kalau lagi podo matur sapa kaum Fir'aun ya Musa hi Musa ud'u lana rabbaka bima ahida inda ud'u jalu'o sira lana maring kita rabbaka pengiran sira bima kelan perkara ahida kang wis janjeni sapa rabbaka inda ka ana ing saniki sira mingkas fil azab disangking ngilangi siksa ana sanging kita in aman lamun iman kita la ing kasyafta an-narisa lamun iso buka kita lamun kosamin buka sira anna saing kita arisa ing siksa lanuk minan naitine bakal iman kita la kamaring sira walanur silan naitine bang lepas kita maka setane sira Bani Israil ing Bani Israil falama kasapna mongko semangsane buka sapa ingsun Allah bidoa Musa kelawan sebab dengan Nabi Musa anggum saking kaum Fir'aun arisa ing siksa ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Fir'aun iku baliwuhu sing tumeka ning siji tempo. Maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan. Mereka sudah bebas dari azab sesuai permohonan mereka, tapi tetap bae idzahum yang kutun. Idzan nalikane ngono hum utawi kaum Fir'aun yang kutuna iku melanggar sapa kaum Fir'aun. Yang kuduna sing melanggar sapa kaum Fir'aun ahdarum ing perjanjiane kaum Fir'aun. Jadi ini nek wis bebas azab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa yasirunan padha diurung sapa kaum Fir'aun ala kufri ing atase kafire kaum Fir'aun. Fantakom namung nyiksa sapa ingsun minhum saking kaum Fir'aun. Fa agrokna hum mongko nenggelamno ingsun hum ing Fir'aun sak balane fil yamin ing dalam segara. Ail bakril milhi tegese laut sing asin.
Bi anahum lan sak temne kaum Fir'aun bisa babi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Fir'aun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Fir'aun di ayatina lan ayat-ayat kita. Wa kan lan ana sapa kaum Fir'aun anhar sanging ayat. Iku ghafilina lali kabeh. Maksudnya lali kados sing kula terangno wau. Yang dianggap ayat nunggu sing berbau klenik. Padahal tanpa itu semua wis ana ayat-ayate napa? Pengiran. Wa kan lan ana sapa kaum Fir'aun anhar sanging ayat ghafilina lali kabeh. Ela ayat adab baru nah. Tegese ora padha angen-angen sapa kaum Fir'aun. Ha ing Alhamdulillah. Ini kena angel.